ana tulis sing juang widi para gage matur Nduk ngestaki gawe jenengan adem-adem tiga muli mandap luwo ngaji salat limang waktu nandur jahe ning kalengan gawe bebarengan sing saya sing pas bal-balan kaos biru aja ditiru baca sing susila leren dhisik yo Nduk leren dhisik anakku sing setinik-tinik anakku sing denok deblong limbuk nger ngestake dawuh jenengan yung iki mumpung ana wektu kanggo istirahat jenengan leren Pak derekke sing paling bakulan sing paling utama yo Nduk ayo bebarengan kowe ndak kanthi kadang kabeh ndak derekake manekung puja puji syukur utawa ngaturake puja puji syukur kanthi lafaz alhamdulillahirabbil alamin nggih ngono mak karana nikmat peparinging Gusti sing awujud kesehatan lahir lan batin iki alhamdulillah Nduk kowe lan aku bisa silaturahim maneh kelawan warga masyarakat Desa Tegalombo Kecamatan Kauman kini kowe lan aku bisa sowan ana halaman Bali Desa Kauman kanthi wilujeng niskala saka rubeda nggih amin Allahumma amin yung kang sabanjure olah malih-malih selawat lan salam tetep dihaturake tetep dibisungsungake marang Sang Mustikane jagat nggih Kanjeng Nabi Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kang mus merintis umatnya sangka jaman pepetengan di jaman pepadang lan sing tansah diarep-arep syafaat lan pitulungane wiwit ing donya iki luwih-luwih besok syafaat lan pitulungane ana ing dina yaumil akhir. Ngono ya Mak. Mula minangka tandha mahabbah awake dhewe minangka dadi umatin Nduk minangka tandha katresnane dhewe kowe lan aku lan kowe sak kanca lan para tresna budaya kabeh sing rawuh iki mumpung sing rawuh akeh bebarengan ndak derekake bengi iki mau selawat Mak. Allahumma sholli ala Muhammad wa ala alihi sayyidina Muhammad. Allahumma sholli alaihi. Muga-muga aku lan kowe lan uga sutresna budaya bengi iki sing rawuh warga masyarakat Desa Tegalombo besok tansah pikantuk syafaat lan pitulungane Kanjeng Rasul. Amin Allahumma amin. Amin Allahumma amin. Bengi iki
kasembadan jenengan tak dhereke sowan ana halaman Bali Desa iki hajat lan niat saking warga masyarakat apa yung ora beda taun wingi-wingi nggih padha kelawan taun wingi-wingi iki sesaji rutin tumrap Desa Tegalombo ngono wayangan ana ing wanci bodho utawa bulan Sawal ngono iki rada tahun-tahun iki wis ana perubahan tegese yen wayangan ana halaman Bali Desa utawa ning Pasar Legi kene iki bodho 4 dina utawa bodho 5 dina nggih miturut critane para sipine sepuh biyen ki malah bodho sedina iya sing rame-ramene bar salat Id ngono kae wayangan kene iki yen biyen ngono alhamdulillah yung alhamdulillah kowe lan aku sak kanca nampa kapercayan maneh kelawan warga masyarakat Desa Tegalombo lan nampa kapercayan saking segenap panitia ingkang dipun pangarsani kadangku Werda Kang Mas Samsul Ramadan ngono bengi iki paring kapercayan aku lan kowe sak kanca supaya nyangik limbuk angleluri kabudayan nglestantunake utawa nglestarekake kabudayan tradisi ana ing Desa Tegalombo kene ngono ing panyuwun nduk muga-muga kanthi tradisi sing tetep dilestantunake iki tetep warga Desa Tegalombo manggih kabagyan kamulyan bisa uwal sangka suker sakit ngono satemah kademangan Tegalombo iki dadi wewengkon kademangan sing kebak dening rahmating Gusti baldatun thayyibatun warabun ghafur amin Allahumma amin amin Allahumma amin dadi bengi iki sing nanggap hiburan ki ora mung Mbah Lurah dan panitia wae ora mung Mbah Lurah karo panitia wae nanging hiburan pada malam hari ini terwujud juga dari swadaya masyarakat dan semua dukungan dari semua masyarakat ana Desa Tegalombo ngono donatur jan pengusaha-pengusaha kabeh nyengkuyung kompak banget ora beda kaya sing didhawuhake Mbah Lurah sore mau ngono wah jan pantes kanggo contohan paduladan nggih ngono tegese masyarakat ana Desa Tegalombo iki nyengkuyung program-program pemerintah khususnya Desa Tegalombo kene wah pancen wajibe warga masyarakat iki kudu mangkono aja dadi warga masyarakat sing membangkang mak ora kowe lan aku sebagai warga masyarakat harus mendukung semua program pemerintah desa khususnya Tegalombo ini lan umumnya program pemerintah pusat kono nggih iki marake utawa rame-ramene ya kuwi program KDMD Koperasi Desa Merah Putih wah kaya sing didhawuhake pepundhenku Bapak Camat Pak Toni sore mau wis akeh paring dawuh kelawan wargane nduk ngono wah iki sing lagi viral sing rame iki tahap pembangunan proses pembangunan ya kuwi KDMD utama Koperasi Desa Merah Putih ya iya ana sing wis dadi barang iya ana sing wis meh dadi bertujuan meningkatkan kesejahteraan petani nelayan dan UMKM ngono Koperasi Merah Putih adalah program strategis yang bertujuan memberdayakan masyarakat desa dan kelurahan melalui usaha bersama ngono juga program ini mendorong pemanfaatan potensi lokal secara maksimal nggih dengan membentuk struktur ekonomi yang dikelola oleh masyarakat dan untuk masyarakat ngono wah iki ora beda sing didhawuhake Pak Camat sore mau lan Mbah Lurah sore mau ora kurang gampang dadi kudu koperasi desa ning koperasi milik masyarakat bersama oh iya kanggone warga masyarakat hasbunallah wa ni'mal wakil ni'mal maula wa ni'mal nasir wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim Gusti Allah sambahanku ingkang
Gun Renji nggih. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Ditanjake kadang-kadang Nyu Madya Laras lawan kadang-kadang ku Gema Mustika. Oh ngono. Didukung ya kuwi sound audio Wahyu Marta. Oh ngono. Sore mau ora kecatet, ora dicatet ta. Iya. Alhamdulillah iki ana ing wanci isih bulan Bodho nggih, isih sasi Bodho. Ora keri nduk, kowe lan aku sakanca mengucapkan minal aizin wal faizin, mohon maaf lahir dan batin. Iya, iki Syawal 1447 Hijriah. Oh ngono. Ya. Bengi iki intine hajat lan niat dari semua warga masyarakat Desa Tegalombo bersih desa. Oh ngono. Gajeke kaya ana lagune mak ditanjake dhisik lagu bersih desa. Lagone ana. Ya. Ditanjake yo. Mara gake kadang-kadang Nyu Madya Laras. Ya. Bersih desa nggih, bersih desa. Dados